Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tansah pinaringan nikmat saha rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kula panjenengan sedaya saged nderekaken ibadah salat maghrib berjamaah. Mugi-mugi sedaya amal ibadah kula panjenengan sedaya dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala lan saged kangge celengan benjing dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadirin para jamaah rahimakumullah, kita mriki kawula lanjutaken kitab Sulam Taufik dibahas secara bergilir ingkang kala wingi nerangaken tentang waridatu salah satu aqsami iqtadatin. Waridatu salah satu aqsam i'tiqadatin wa af'alun wa aqwalun. Waridatu salah satu aqsam i'tiqadatun fil qalbi wa af'alun wa aqwalun. Jadi murtad niku wonten tigang macam. I'tiqadatun murtad dalam segi i'tiqad keyakinan. Murtad dalam keyakinan nganggep Gusti Allah niku boten wonten niku namine i'tiqad. Murtad dalam hal i'tiqad. Gusti Allah ghairu maujud. Gusti Allah adam niku murtad bil i'tiqad. Wa af'alun lan murtad dalam segi perbuatan. Kula panjenengan sedaya nyembah ten berhala niku i'tiqad dalam perbuatan. Atawin perbuatan kula pengen sedaya sami kali perbuatane tiang wairu Islam, ibadai tiang wairu Islam kita ikuti. Ini termasuk i'tiqad bil af'al. Wa aqwalun ucapan. Ucapan kula pengen sedaya, wah sing ulungi aku duduk Gusti Allah, sing ulungi aku mau koncoku. Nah ini pun namanya i'tiqad dalam ucapan. Nah mugi-mugi kula pengen sedaya dipuntebehaken kali Allah Ta'ala saking sifat-sifat murtad tiga kala wau, i'tiqad, af'al lan aqwal. Ingkang pertama nggih menika nerangaken tentang i'tiqad, murtad bil i'tiqad. Medal saking Islam, murtad niku termasuk keluar saking Islam. Menika
iman ini sangat penting kangge kula panjenengan sedaya. Wong urip niku setunggal. Iman niku sing paling penting. Jabatane rangkep dhuwur kados napa nek imane tipis, naudzubillah. Dengan jabatan digunakan golek donya, digawe seneng-seneng. Niku kranten imane tipis. Dibanding harta benda nggih ngoten. Kranten imane tipis, harta bendae damel foya-foya. Mboten peduli yatim piatu, mboten peduli fakir miskin, dadi pelit, niku namine diparingi harta tapi imane tipis. Mila nomor setunggal niku iman. Al imanu uryanun. Iman niku tasih udo, butuh kelambi, nggih. Butuh kelambi. Napa kelambine iman niku walibasuhu at-taqwa. Jadi kalau bangsa iman ngaku Allah Ta'ala niku wujud, Allah niku wonten, niki pun iman. Iman datang Allah Ta'ala. Ini pun iman kalau bangsa ya otomatis dados tiang Islam. Tapi saat pinten iman kalau bangsa ya datang arsani pun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Niki dereng lengkap menawi dereng dikelambeni walibasuhu at-taqwa. Kelambine iman nggih meniku takwa. Napa takwa niku? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Imtithalu awamirillah melampaui sedaya perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Napa mawon sing dipun perintahaken kali Allah dateng kula panjenengan sedaya niki dipun lampahi kanthi manah ingkang ikhlas, kanthi seneng. Dipun sampai kula pangestu nglampahi perintah Allah Ta'ala krana kepeksa. Oh ngene iki males-males iki yo salat bareng. Nah niki namine napa? Salate krana kepeksa, mboten krana Gusti Allah. Jadi betul-betul kula pangestu menjalankan perintahipun Allah kanthi manah ingkang ikhlas. Imtithalu awa mirillah. Wajtinabu nawahihi. Lan ngedoi sedaya larangan-laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala, kula pangestu berusaha ngedoi. Dipun sampai kula pangestu napa niku ngelampahi larangan-laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Niki pentingipun kula pangestu hidup tentunya niki gandeng kali iman, iman dibarengi ngangge takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Qala ba'dul hukama. Tengah ulama ahli hikmah ngendikaaken. Inna sya'airul imani arba'atun. Sak temene tanda-tandane iman niku wonten sekawan. At-taqwa wal haya'u wasyukru wasobru. Tandane iman niku wonten sekawan. Nomor setunggal at-taqwa. Dereng sempurna iman kula panjenengan sedaya menawi dereng takwa dhateng Allah Ta'ala. Napa takwa niku? Ngene iku wau, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Kula pengen sedaya ngaku iman, tapi sing ngelanggar perintah Allah Ta'ala. Oh ya salat lali mboten nglampahi salat. Ngelali. Oh ya subuh adem-adem ditangeni ayo salat-salat. Sik. Nggih. Tangeni maneh sik sampe meledek sengenge tasik tangi salat subuh. Niki namine ninggalno perintah Gusti Allah. Dereng sempurna imane tiyang ngeten iki. Ngaku iman tapi tasik ngelampai maksiat, zino. Zino nggih macam-macam. Zinal aini meripate nglakoni zino, meripate damel ningali perkara sing haram.
Dino tangan, tangannya dikaya ngelakoni perkara haram. Itu nggih termasuk zina. Kendemok wong wedok mripate dikendemok wong ningali apa ningali wong wedok sing mboten mahrome. Niku zina. Zinal ain, zinal yad, tangane sing zina. Jadi dereng sempurna iman kula panjenengan sedaya menawi tasik purun ngelampahi maksiat. Mengene iman niku abot. Mboten cukup kula panjenengan sedaya ngaku iman mawon, tapi betul-betul dibuktikan ngangge amal perbuatan kula panjenengan sedaya. Dadi cirine tiyang iman niku takwa dhateng Allah Taala. Kula panjenengan sedaya pun kuwatir nek takwa dhateng Allah Taala dijamin kali Allah Taala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wa may yattaqillaha sinten tiyang sing takwa marang Allah. Wedi dhateng Allah Taala, betul-betul wedi, wedi krana Allah. Betul-betul wedi dhateng ngarsane pun Allah Taala. Menawi ngelampahi dosa tobat dhateng Allah Taala mboten purun ngelampahi malih. Ya ja'al lahu makhraja. Mongko tiyang menika dipun paringi dalan sing gampang kali Allah Taala. Kesulitan napa mawon menawi dipun paringi kali takwa dhateng Allah Taala. Suatu saat pasti diparingi jalan keluar kali Allah Taala. Kesulitan ekonomi, kula bangun sedaya mboten prei-prei ngepar dhateng Allah Taala. Nyuwun dhateng Allah Taala. Baik napa niku usaha zahir maupun usaha batin. Nanti kula sampaiaken nika dawuhe guru kula nika ya panjenengan diusahakan apa niku salat sunat qobliyah subuh niku pun nanti ditinggalno. Qobliyah subuh niku penting. Luwih apik tinimbang donya saisine. Iki salat qobliyah subuh. Suratane alam nasyrah kali alam taro man qara'a alam wa alam lam yusibhu alam. Sinten tiyang sing qobliyah subuh maca surat alam nasyrah rakaat pertama, rakaat kedua alam taro, monggo insyaallah tiyang menika mboten diparingi sakit kali Allah Taala. Lamun diparingi sakit nggih wonten tambane. Terus haus ya fatah tangan kanan ditempelno dodo kiwa ping 71. Nah ditambahi kepengen rezekine lancar nggih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin ping 100. Ini dawuhe guru kula niki insyaallah ini aktif sak ben dina ngoten niki mboten telat rezekine. Mboten sampean kekurangan rezeki. Ini pentingnya qobliyah subuh niku masyaallah nggih luar biasa. Napa kok diiming-iming sak monten gedene niku kranten kathah tiyang sing subuhne niku ora sarasen. Napa malah kena bedhedhek masyaallah. Krungu adzan subuh gesek tambah kemulan. Nunggu 5 menit engkas. Barang 5 menit kebablasan. Ya sampai meledek srengenge. Iki nek pun kepireng subuh pun adik napa niku nunggu-nunggu riyen. Kadang-kadang kebablasan. Wong kula nggih nate jam 3 ape taeng kok pegel kabeh. Sik nunggu 10 menit engkas sik beger sik. Lho. Sampai kebablasan ngoten niku. Nggih makane nek pun tangi nang cepet-cepet tangi pun ada ditunda niku iblis niku setan iki budha kula panjenengan sedaya sik enakno dhisik enakno dhisik. Nggih ta? Nah niki penting kula panjenengan sedaya berusaha ngelawan hawa nafsu, nggih ngelawan ajakane setan. Sebab setan niku ajake mboten ngajak apik, dijak ibadah niku abot iblis setan niku. Nggih, iblis niku ngejae elek. Mboten purun ngejak apik. Bon iki cirine tiyang iman wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dan tiang ini kau diparingi rezeki sing tak terduga. Mungkin kalau bangun sering kepiring ceritane tiang majusi, kakak beradik majusi nyembah geni.
Yang kakak ini pun suwe nyembah geni. Yang adik ini pun suwe sami-sami nyembah geni ini. Ada adik ini enggak ada pikiran. Cak, kita ini lak wis suwe nyembah geni. Pangeran kita geni. Sing kita agung-agung no, kita sembah. Coba bocah. Coba tanganku, tangannya sampai ini dilebok no geni. Kira-kira geni ini ngobong tanganku apa enggak? Oh iya dek, tepat ibu untuk ide pasti ibu. Terus ini dek, saya ini coba tangan sampai nelpok. Mau adik sini dikengken, nelpok no geni. Oh, barang dilebok no geni, aduh, jerit adik, kepanasan. Kepanasan. Napa cape? Wah, cak wis gak bener iki pangeran iki. Geni sing kita agung-agungno sing kita sembah ternyata gak peduli marang kita. Kita ngelebokno tangan nang gone geni tetep kobong. Wis, ayo ngelek pangeran sing bener cak. Iki berarti gak bener pangeran, pangeran geni niki. Ya, akhire kepanggih salah satu ulama temen niku wonten majelis taklim kados ngeten niki majelis taklim wong kathah akhire kakak beradik niki berusaha kepengin nderek majelis taklim. Nah ternyata kakak niki mboten sias mesti awakmu tresno wis aku bali nang gone desa wae aku izin karo tangga-tangga karo kanca-kanca aku wis nyembah geni ya mono ya mene wis gak wis awakmu tresno aku tak mule. Oke, kakek mboten sida gelek agama sing bener, tapi adike gelek pengajian. Nah, temen iku langsung ikrar mengucapkan dua kalimat syahadat mlebet dhateng Islam. Wong mantep imane dening Allah taala. Sampai nalika dipun paringi hadiah kali jamaah niku mboten kersa, mboten. Kula berusaha nyambut gawe iki, Mbak. Akhire manggen ten satu panggenan. Nah, dia meniki dinten Rebo berangkat ten pasar. Gelek penggawean. Mulai injing sampai sore ini mboten asal penggawean akhire ya mbak melebeten masjid ibadah dhateng Allah taala. Padahal niki tasik melebet Islam. Nembih melebet Islam. Ibadah dhateng Allah taala. Ngatah-ngatah ibadah. Akhire mantuk teng kene dik sepurane ya, dadi teng bojone niku. Kurang ini aku dinaiki durung oleh penggawean. Mbok menawa bi meni Allah taala paring penggawean. Kemis bangsul malih ten pasar gelek penggawean. Mboten asal malih ten masjid ibadah dhateng Allah taala. Jumat nggih ngoten. Berangkat malih ten pasar gelek penggawean. Mboten asal penggawean malih. Berangkat ten masjid ibadah ten masjid. Ya. Ketika tiyang menika ibadah ten masjid wonten tiang mertamu dateng griyane. Mertamu beto talam sing talam niki isine emas ditutupi kali sapu tangan sing plipite emas. Nah, istrine nggih kaget, kok ana wong gawa ngene iki. Nah, iki nyambut gawene bojo sampean. Iki hasilnya nyambut gawene bojo sampean. Istilahnya ibadah ten masjid selama tigang dinten niku Rebo Kamis Jumat iku wau dibales kali Allah menika emas sak talam niku wau. Nah sinten tiyang menika? Yang menika nggih menika malaikat utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Senengan estrine langsung mundut emas tunggal di petotan pasar. Diurupaken ten pasar niku tukang emas niki kaget. Iki duduk emas sembarangan iki. Iki emas akhirat. Berarti tiang Nasrani niku mboten numbas emas, malah tiang SD niku diparingi arto kranten ngerti emas sing disadi niku mboten emas sembarangan, mboten emas donya tapi emas akhirat. Bere pun asal arto lonjo dibeto mantuk masak kangge suamine. Nah, sing suamine niku nggih ngoten tiyang sing takwa niku sing ahli ibadah niku wau. Yang sing majusi sing nembe mlebet Islam mantuk wah iki apa iki aku iki telung dino kok oleh penggawean sakno bojoku no omah dur mangan kaliren iki wis tak nggawa pasir wae tak wadahi sapu tangan nggone takoni bojoku tak wara gelpung
dal pasir. Lah, bareng tuku griya kaget. Suamine kaget. Pasir niku wau sing dilebetaken ten sapu tangan disalepken sebelah lawang. Kaget dik, kok oleh panganake kuwi apa sampe teko ndik mau. Akhire cerita. Nah, bareng ngoten terus sing istri tanget niku napa, Mas? Sing sampean salepken sebelah lawang niku. Oh niku gelpung dik. Akhirnya dipun istri ini dibuka ternyata gelpung saestu. Nah, ini gambaran tiang ini kunik betul-betul takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Ucapan ini ku dikabulno kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ini termasuk ciri ini tiang tak tiang beriman niku takwa datang Allah Subhanahu wa taala. At-taqwa. Nomor kali wal haya ucirine tiang iman niku haya isin. Isin dalam hal kejelekan. Apa ngelakoni maksiat isin, waya kancane poso kok gak poso isin. Waya Ramadan kok gak poso niku isin. Isin Gusti Allah nggih isin menungso. Mboten isin menungso tok nggih isin Gusti Allah. Kumpul wong akeh kabeh diberangkat. Wae magrib padha berangkat jamaah kok sik dengar-dengar warung isin mulai melu jamaah. Nah niki wong sing isin ngelampahi dosa, isin ngelampahi maksiat. Niku cirine tiyang iman. Ini ana tiyang beriman kok ngelampahi dosa mboten ati isin. Ngakune iman tapi ngelakoni maksiat. Sakabangane sak mangkene ku wae mawon. Anang wedok mboten makrome boncengan, kadang-kadang sing wedok ngrakut sing lanang. Niku pasik pacare kan pun dosa niku nggih. Wong dereng makrome niku sik sawang-sawangan kok niku pun haram niku sampe wong luruan. Naudzubillah. Malah saniki niku mboten izin sing nonton niku sing izin. Ngare pacaran wong luru mboten ati izin. Melakoni maksiat, judi, mboten izin, zina mboten izin, naudzubillah. Zaman sak mangkin ku zina niku masyaallah, malah di syuting. Nggih, di video di sebarluaskan. Iki termasuk mboten izin nglakoni maksiat. Niki mboten cirine tiyang beriman. Nek cirine tiyang beriman niku izin nglampahi dosa. Izin nglampahi maksiat. Ciri nomor tiga wasyukru. Yang iman niku ciri ini nggih menika syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Diparingi nikmat napa mawon kula panjenengan sedaya niki bersyukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kula panjenengan sedaya sering mirengaken ayat. Tapi kadang-kadang kula panjenengan sedaya lali nggih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. La in syakartum demi yakti lamun syukur sapa sira kabeh la azidannakum temen bakal tak tambahi nikmat-nikmat. Dene nikmat-nikmat sampean kabeh ditambahi kali Allah taala nahi burun syukur. Syukur mboten diucapno mawon. Alhamdulillah aku diparingi sehat. Gak sepiro kena loro, loro-loro paling flu. Sedina wis waras. Mboten niku tok. Dibuktekno. Napa buktine kula panjenengan sedaya diparingi sehat meripati terang maca Quran. Dikile sakit melampah berangkat damel ngelampahi salat jamaah, damel ngaji, majelis taklim, damel ngelampahi kesaenan niki bukti syukur kula panjenengan sedaya dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur diparingi rezeki kali Allah taala. Ya pun nunggu rezeki kata. Kula panjenengan sedaya purun sedekah aku turun dikai rezeki akeh. Sajane niku pengen sedekah akeh. Sedekah mboten kedah kata. Sak mampu kula panjenengan sedaya. Eh kok wonten lare yatim kok sakno kok nangis njaluk jajan gak wong tuane gak iso nukokno kula panjenengan sedaya saged kei 5000 nggih dikei 5000
Tak kita diparingi setunggal ewu, nggih diparingi setunggal ewu pun pun adek perhitungan aku bantu duwe wong kei. Ya, padahal sedekah niku jelas-jelas dipun tambahi kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiyang sedekah niku ketingale harta e kalong. Tapi mungkin dipun tambahi kali Allah Subhanahu wa taala. Sering kula contohaken niku nggih. Wonten tiyang niku ya sergep apa niku kepangge tiyang sekirane dibawai kiambake kemampuan finansiale. Kadang pas tumbas sarengan pun mboten usah kula duweane wonten tiyang ngoten. Lho ngoten niku dibales kali Allah, tak tiyang niku nggih kepangge kancane wis gak sembar tak gratisi. Oh nggih niki ane balesane Allah taala niku nyata. Nyata. Maringi 5.000 dibales kali Allah 150.000 nggih nyata niku. Niku lho pengen sedaya sedekah ikhlas pun ade kuwatir entek duit kula pengen sedaya. Yang sedekah niku mboten entek, mboten kalong duit niku. Ditambahi kali Allah taala pun jelas Allah taala dawuh la in syakartum la azidannakum. Sering kula sampaikan dawuh niku. Asyukru qaidun lil maujud wa jalbun lil maqbud. Di syukur niku saged mengikat nikmat yang sudah ada. Kenikmatan sing sampun kita peroleh niki dadi awet. Menawi kula panjenengan sedaya purun syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Paringi rezeki ngene ku disyukuri lesani muni alhamdulillah. Ibadah tambah tekun sergap sedekah niki rezeki menika diparingi awet kali Allah Subhanahu wa taala. Wajal kunil makut syukur niki saged narik nikmat sing terikat. Kok cara pikiran cara akal ngoten angel kula banyu asal rezeki nggih kok cara akal ngoten wong gak duwe duwe kok iso lunga haji. Kocor akal lah, mboten masuk akal ta nggih? Mboten masuk akal. Tapi ini Gusti Allah pun berkehendak diparingi gampang kali Allah taala. Wonten tiyang Surabaya niku tukang becak. Kali wonten tiyang Sugih nggadahi anak nakal. Pun wong tuane niki mboten saged ngarahno anake, dibantai mawon. Akhire kepegelen diserano tukang becak. Tapi tukang becak ini ku ahli ibadah, ahli sholat jamaah lima waktu. Pak, saya ngeramut anakku, gak sanggup aku ngeramut anakku. Akhirnya utun, diramu. Kersane Gusti Allah, anak sing diramut wong tuane sing duwe akeh niku wau mboten ngatasi bareng diramu tukang becak ini dadi apik. Tambah apik, akhirnya sukses kerja di Jakarta jadi sukses. Barang-barang mulai-mulai ngelai bapak tukang becak ini kok digelai kepangge langsung pak semen siap-siap gawa niki gawa KTP gawa akta nikah nanti setam ngelai kuro dibutuhkan bank didaftar nolungo haji. Oke kok cara akal ngelai mungkin nanti tukang becak lungo haji koyone becak ini kubintin. Tapi kersane Gusti Allah dilungakno haji sak biayai pulang pergi sak tasyakurane dibiayai sedaya. Nah niki dadi pentingipun kula panjenengan sedaya bersyukur dengan datang Allah Subhanahu wa taala dengan perbuatan. Dadi mboten cukup alhamdulillah mawon. Tapi perbuatan niki perlu kula panjenengan sedaya ngelampahi amal ibadah meningkatkan amal ibadah kula pengen sedaya dengar sanipun Allah Subhanahu wa taala. Iki cirine tiyang iman nomor 3 selalu bersyukur datang Allah Subhanahu wa taala. Ciri nomor 2 nggih menika wassabru. Jadi sabar. Di nomor 1 cirine takwa. Nomor 2 izin ngelampai maksiat, izin ngelampai dosa. Nomor 3 ciri ini yang menika
Syukur, bersyukur atas Allah Ta'ala. Nomor sekawan, gimana? Sabar. Sabar ngadepi musibah, nalika oleh musibah, sabar. Kadang-kadang kula pangin sedaya sabar niku telat, nggih. Nalika oleh musibah niku kaya-kaya getun, kaya-kaya nangis. Nah, padahal sabar niku pertama kali kula pangin sedaya ansal musibah niku sabar. Nggih. As-sabru as-sadmatul ula. Sabar niku nalika kula pangin sedaya ansal musibah pertama kali langsung sabar. Seumpami dipun uji kali Allah Ta'ala usahai rugi seumpami. Ya sepanjang ini iki jatai Gusti Allah Ya'mini, ya mani ya berusaha wae. Muka-muka engko diparingi tambah akela. Ini kita namanya sabar. Nanti betul kok nanti kok rugi langsung semahput geblak susah barang wis oleh limang dino wis ya sabar wae. Ini kita namanya sabarnya sampun sampun telah. Tapi kadang-kadang kalau bangsa nggih ngoten pertama kali oleh musibah niku sabar niku kadang-kadang kasih dereng sakit. Mila monggo kula pangestu dibiasakaken. Jadi ketika kula pangestu ya pikantuk musibah diuji kali Allah Ta'ala segera bersabar. As-sabru miftahul faraj. Sabar niku kunci kesuksesan. Sabar niku kunci keberhasilan. Nyambut gawe dereng hasil tetap sabar. Kula pangestu sedaya sabar, sabar pasti suatu saat diparingi sukses kali Allah Subhanahu wa taala. Niki ciri-cirine iman. Jadi wonten sekawan. Kula pangestu sedaya urip ten donya niki nomor setunggal niku iman dhateng Allah Taala. Di kuncine niku iman. Wonten keterangan wonten setunggal kitab penerangkan khuslatani la syai'a afdalu minhuma al imanu billah wan naf'u lil muslimin. Perkara kalih mboten wonten perkara sing luweh utama tinimbang perkara loro niki. Dadi perkara loro sing paling utama nggih menika al imanu billah. Iman dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niki perkara sing paling utama. Kados ingkang kula sampaiaken kala wau dhuwur pangkate jabatane, kathah jabatan, kathah kedudukane, hartane melimpah, tapi nek ten manah mboten wonten imane, gena uzubillah rugi donya akhirate. Donyane nggih rugi, akhirate nggih rugi. Paringi kekuasaan, diparingi harta, tapi termanai mboten-mboten iman. Sebab iman kula pangestu sedaya niki sing nentokno benjing kula pangestu sedaya saged mlebet dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi perkara sing paling utama nggih menika iman dhateng Allah. Wa naf'u lil muslimin lan saged memberi manfaat dhateng tiyang tiang Islam. Saged manfaati kangge tiang Islam kata. Dibaringi harta, harta saged bermanfaat. Bangun masjid melu urun bangun masjid. Enten TPQ, bangun TPQ, derek bangun TPQ. Enten kesaenan Maulid Nabi kula pangestu dibaringi harta, derek urun kangge Maulid Nabi. Niki namine an-naf'u lil muslimin. Mboten enggak ada harta tapi diparingi ilmu, ilmune didamel kangge tiyang kathah. Mboten enggak ada ilmu sing mumpuni, mboten enggak ada harta, enggak ada tenaga, tenagae nggih didamel kesaenan sing bermanfaat kangge tiyang kathah. Enten bangun dalan wis aku gak melu urun tenaga wae. Nggih niki saged bermanfaat dhateng tiyang kathah. Dadi bermanfaat dhateng tiyang kathah niki mboten kedah tiyang sing terhormat, tiyang sing gadhah jabatan, gadhah pangkat, gadhah kekayaan. Sinten mawon saged bermanfaat kangge tiyang kathah. Niki tiyang sing paling sae. Dadi mboten wonten perkara kalih sing langkung utama
kejaba iman dhateng Allah lan berbuat apa bermanfaat kangge tiang kata. Khairun nas amfa'uhum linnas. Sebaik-baik menungso nggih menika menungso sing saged manfaati dhateng menungso lintune. Nipun sampe kula pangestoyo niki dados wong sing selalu nyengsarakno tiang lintu. Niki termasuk tiang sing paling elek. Khoslatani la syai'a ahbasu minhuma asyirku billah wa dhurru lil muslimin. Boten wonten perkara loro sing langkung elek, sing langkung awon kejaba nggih menika tiyang sing menyekutukan Allah, yang sing musyrik dhateng Allah Subhanahu wa taala, nganggep pangeran sakliyane Gusti Allah. Niki termasuk wong sing paling awon. Wa dhurru lil muslimin lan bahayane wong Islam liyane. Ngrasani koncone ana wong liwat dipaidu tangane nggih suka nglarakno wong. Lesane, sikile senengane gawe mlarate wong. Iki wong sing paling elek. Padahal kula pengen sedaya tentunya niki butuh kanca menungso. Menungso niki mboten saged berdiri sendiri. Kula bangsa niki butuh tiang lintu. Kados kula bangsa benjing pecah nggih. Pecah niku pun pasti kullu nafsin dzaiqatul maut. Pasti butuh menungso. Nah, kalau bangun saya boten menungso sinten sing ngedusi, sinten sing gawoten kuburan kalau bangun sedoyo. Kita anggota kalau bangun sedoyo. Nah, iku pecah, ditusi, dikafani, disolati. Hanya boten tiang. Walah, tentunya ini gak butuh uang sekadar disolati. Cek solat dhewe ngoten nggih. Nah, niki pentinge butuh tiyang. An-naf'ul lil muslimin pun sampai adzurrul lil muslimin. Dadi manfaati dhateng tiyang kata pun sampai kula bangsa niki melarat di dhateng tiyang kata. Dadi wong niku sing sae niku wong sing manfaati dhateng tiyang lintune. Dadi mboten mungkin kula bangsa yang benjing nalika pejah terus kok berangkat dhewe ten kuburan niku mboten mungkin. Ya pasti kula pangestoyo butuh tangga. Ana sing gotong den kuburan, enten sing ngedusi, enten sing nyolati, enten sing ndongakno pitung dina ditahlili ditungakno. Niki pentinge kula pangestoyo niki kumpul kali tiang kathah, kenal kali tiang kathah, manfaati kali tiang kathah. Pun sampai kula pangestoyo termasuk tiang-tiang sing bahayai atawin melarati dateng tiang lintu. Setiap kula pangestoyo teng mriku mesti nglarakno atine wong. Nah niku namine wong sing nglarakno atine wong, ini termasuk wong sing nyusahno wong, bahayai dateng wong liya, niki termasuk wong sing paling elek-eleke wong. Para jamaah rahimakumullah, niki pentinge kula panjenengan sedaya iman dhateng ngarsane pun Allah. Niki mugi-mugi napa ingkang kula panjenengan sedaya sampai niki katen kan saged kula sampaiaken, mugi-mugi wonten manfaate kangge kula sedaya panjenengan sedaya, lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya becer dalam keadaan netepi iman dhateng ngarsane pun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan tayyiban min ghairi katin wala ta'abin wala mashaqqatin, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyata wal-mu'afata da'imata fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina
Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hizzi dunya wa adabil akhirah. Allahumma ikhtim lana bil iman wal islam wa husnul khatimah wa na'udhu bika min su'il khatimah. Allahumma yassir lana wa yassir umurana wa umur ahlina wa auladina wa banatina wa dhurriyyatina wa talamidina min umuri dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana wa hassil maqasidana wa qdi jami'a hawaijina, iqdi hajatina ya Allah, iqdi hajatina wa hajati ahlina wa auladina wa banatina wa dhurriyyatina wa talamidina min hawaij dunya wal akhirati birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri asrari al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.